Toto, jancuk. Mau segini enggak sampai gede aku coba. Kalau jodoh aku jagung. Kira jomblo. Ayo. Ngomong. Toto, jancuk. Bangkrut. Akan jelalatan mlaku ora bisikan. Lah ini mak ya aku ngene ta. Duh. Matane cah nom-nom saiki ane kurang ajar. Kira mau apa? Lho, kok tak loro malah ngingkek banget pol bapak lapo. Wani matane jelalatan numpak pit apa nabrak aku arek. Bodoh ya tak jeruk kanan. Saking ben. Ya, krek nom-nom kurang ajar. Ono wong tuwa liwat tak malah do. Bak gembori di masa melucu. Alah. Santai. Numpak motor. Kurang ajar. Lanjut cah nom-nom kene kurang ajar iki. Potongan tapi kok sampe sik lagi do mendok. Ana wong liwat e Mas gembori. Numpak motor ya ora dimalan-alon ngerti wong tuwa. Lah ditekno lele nek tuwa ana jejeg dhewe. Ono apa ta iku tek rame iki? Iku manga, kira iku lho. Apa nabrak aku. Bapak ngerebut ganteng ku kok kepiye? Wong wis ora keduman ganteng ngono kok. Kedok nian iku mang kok numpak pit tambah ngalamun. Ayo. Lha apa iki mah we? Lah penting anu ae. Ayo coba bede-bedean. Lah gak masuk iki aku. Ngono acara rek. Bali sida. Kemata aku tak retno. Bali, yo bali sik ah. Susu tak nomo ya mene ngeretno wedhus barang lapok. Yen nah. Lho lha apa iki? Mulai. Lha jab-jab malah mulai. Lah, Mamat mulai kok ora seru ono Mamat ta. Iya, jane kene sepi aku. Kok ngenteni ngomong iki kok teh. Ya wis. Wah, iki yo rezekine wong apik ya. Hah? Weh, jancuk. Wah, jancuk bagal. A few moments later. Bocah-bocah saya itu kurang ajar. Anak balas. Astagfirullah. Selamat pagi Bapak. Ini kenapa tadi kau naik motornya balugalan? Jadi apa-apa iki aku. Anu, Pak. Anu apa? Iya. Iki wis ora nggo helm. Iki nalpot standar. Kepiye iki? Lho. Iki ora ana napa le. Iki mung nggo surat-surat ora. Boten beter ya, Pak. Lho, kok wis ora gowo.
Wes iki tak tahan sik ning pos. Ojo Pak, lah piye kok aku? Lho, ora ngono Mas. Iki ancen ketentuane ngono. Nek ora nggo surat-surat iki motor tak tahan sik ning pos engko diko. Aduh, piye ya, Pak? Lah ndak rasa ngerti kok, Pak. Enggak bisa begitu Mas. Ketentuannya sudah begitu. Kalau nggak ada surat-surat motor saya tahan nanti bisa diambil dengan surat-surat tersebut dan dilengkapi dengan standarnya. Iya, ya. Lah kok wedhus ning lain piye engko? Nanti bisa ada solusinya Pak. Ini motor saya tahan dulu nanti bisa diambil di pos. Ya wis ngene ae, Pak, tak mulai ning ngono Lu aku. nggak bisa Mas. Timbang ning kene aku wis moh aku. Nggak bisa motor ini harus saya tahan. Wis senene mah aku temenan wis Nggak moh. bisa, Mas. Moh. Nggak bisa turun dulu. Ora iso, ora iso. Mas, Wis saya ingatkan ini. Mas, wedhus kok ngelen, temenan ngelen. Nggak bisa Mas. Udah nggak bisa ini. Wis ora iso temenan aku. Turun dulu. Turun dulu. Ya wis ngene ae, Mas. Kok nang kok. Bisa ya, Mas? Loh, ini gimana? Wah, Mas. apa sih? Besok semua numpak jegur. Motor siji iki malah ya. Kok isan iki? Langat. Urip.